Alhamdulillah, kita lanjutkan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penampakan after dan before, sebelum dan sesudah. Penampakannya tak lihat dok tan. Kok kono dok? Asra itu kok kono dok? Ndek mau sing mau ne horor. Medeni wong saiki lho wis ta. Wes resik ta pemirsa lho, wes tuh. Wes. Alah mak lakon pirang-pirang tahun gak tahu di ibaratnya gak tahu di demek lah kene bagian kene maksudnya. Lah ngger ngresiki yo sing kene-kene tok. Apa ngresiki kene iki piye no? Sring rasane. Rasane mak sring semriwing ngono rasane iki merinding ra karo-karoan. Yo ki mang pemirsa karena ya mungkin perasaan awake dhewe sing wedi dhewe ngono lho. Dadi nggih bener pemirsa harus dilawan, disetelke murotal. Kan ada wifi-nya di sini, setel murotal atau mungkin tinggu ngaji. Iki nunggu mae nek pas iso enek waktu kok pemirsa. Dalam tali ya, iya. Oh di tali-tali. Iya. Aku mang tuku ayam mak, maksudnya nek suwiwi mbek ceker. Nek jenengan kan gak seneng pedes to mak, ape tak gawe sing ora pedes ngono. Dimaem bareng-bareng ya mak engko insyaallah. Nggih Nduk Tan. Engko gawa melone ya Nduk Tan ya. Intan melok barang to. Intan melok. Biasane ndekne nek tak jak niki kudu wayahe bar mandi mak. Aku kudu mandi sik Bu. Dadi kok nek ndekne wis bar mandi mak ayem mak. Ngono. Ya Nduk ya. Oke. Dene ayam bener. Aku setuju dengan pemirsa yang memberikan ide. Neng kene kan nggih ada wifi-nya nggih pemirsa. Ada wifi-nya dan nyala juga. Masih nyala wifi-ne. Jadi nek tinggal nyetel-nyetel murotal ngoten niku nggih. Dadi pandangane dalem mak. Pripun mak? Lho langsung cerah ya mak ya lho. Lho mama bilang Mbak Yun lampu tak pateni tetep cerah lho. Beda lah mak mendek mang. Pun. Ya mak makasih ya mak. Ya kita mengharap saya tak ngepel ngono. Oh iya. Tak turunane mulai sik. Iya mama. Sekiranya sing sama Nanu ndang go pulang ndang helm mau manggo pulang ngono lho mak. Randekno rene ndak sepedae ndak. Lah dek wis nelongso ngono kan kena apa mak? Mbah, walah kena apa? Nelongso atine nelongso kena apa? Ngantuk apa ning guri? Mam saya tok mangdang mam. Lah mam kosek. Lah makane nyuwun tahu mangdang. Ndang tahune nanti mam. Tahu fantasi. Oh iya. Ki nek saat dikakno. Saat dikakno. Saat dipateni. Ya cek tetep terang beneran. Wis resik Mbak Indah iki lho Mbak, omah ngarep wis resik, jresekno Majah. Terima kasih Majah. Aku lali aku amen lali ya. Aku kan apa bambang to. Oh alah iya. Kan carane kan anu mak sing ape kaki sikil sing ape ikut ning gone wisata PWRI, melok wisatane wong sepuh-sepuh iku kudu menyerahkan fotokopi KTP. Ngono lho. Fotokopi KTP. Dadi ki kan sing rombongane buke kuwi kok nek pamane isih kanggone Mbah Sun kono isih deses nek nyeluk buke kan De. Isih deses isih enek kursi loro. Engko sampean mbek Sela tak daftarno. Tapi nek wis bek yo tidak. Yo tidak. Insyaallah nggo liburan mbah sok apa neh yo mak yo. Ngono Tan. Soale ini kan acarane PWRI, ora acarane Intan. Nek Intan sing diacara yo Majah, Sela, Mbah Yi, Repa, Bunda, Pak O. Tidak. Mari ki acarane PWRI. Lho lah kok wis ngantuk Kang Bubuk.
Mbak Yuni. Anu sama nusungi nganggo motor. Sing iso ngomong motor. Iya. Nek Pak Silo kan yo nganggo anu, Mak. Enggak, abangnya apa Mak jenenge? Abangnya Arko. Nek Pak Silo kan yo Arko. Iya. Yang pegang sik, Mama pegang sik dulu nek. Mama pegang dulu ya. Iya. Mama pegang sik. Kok bayani meneduk kantuk mau kantek koyo ngono. Iki Ibu. Ngene pemirsa iki HP ya pemirsa ya. Iki Bobo. Aku ngantuk pemirsa. Iki Ibu. Iki Ibu. Iki Maja. Aku ngantuk pemirsa. Ngantuk pemirsa. Yes, aku tak musuh kuwi ngambil motor. Sama sapa? Ya, Mbak Yun ya. Iya, paling duit lewat ngarep. Dalem Mak. Tak lewat ngene buke kono. Nggih. Paling duitmu gak duitku. Iki kan sing baik iki Mbak Indah. Zaman dulu kalah. Wis suwi Mak. Kali. Wali. Astagfirullahaladzim ngono iki. Kena nggo tuku anu Mak jajan. Lali ibu ada Lah kan rupane butek ngene lho. Gak Kan Iki tutupan. pemirsa. tak ngomong sik Mbak ya. Iki Ibu kan. Dalem. Iya. Aku hubung wong meneh. Lho sampean obeng di? Aku ora kene ae sumpah motor mosok ape terus. Oh iya Mak. Iya. Iku pemirsa Ibu, aku ngantuk pemirsa. Nek wong ngantuk pemirsa iki piye? Buah soteng piye iki? Alah, liur iki. Mama cukup motor. Apa ngusung iki mek ngusung. Iya mbek gosak. Sampeyan ngopo nggo sak sing luwih gedhe piye? Gak duwe yo ngono kuwi mangi. Aku mari yo gak duwe gowedhi, Mak. Sing kerja tak taleni rapi. Oh iya. Wis pulang iya. Aku tak mlaku sik pokoke kono nek mbok tutup Pak Bapak. Iya, Mak. Iki jadi balekno. Kok Mama berarti liwat ngono? Iki lho pengen ngepel kene sik. Oh nek bar ngusung iki Iya. Oke, siap Mama. Tak gowo sing kisik mang. Wis digowo nih. Lah ditali-tali ngono. Oh. Iki sampean rasakno kenek leh celono Pak Rangga. Kok nek menawa mang ya Mak ketemu karo sing bunder, rupane bunder ngono kuwi lho. Oke. Lah wis sampean gowo Ayo kono. kalau satu ki, Mbak. Oh iya. Kak sik Amet. iso. Ndine sing sampean gowo? Iya, Dah. Aku diadayan. Pak Silo dadah, Mak. Pak Silo semoga cepat sembuh ngono entang kok. Cek mang weh. Kan ning kene urung. Pak, ndang sembuh ya, Pak, ndang mergawe ngentuk dhuwit. Saya mesra Mak ben semangat. Papa I love you ngono. Entang kok. Lho, Pak, kok Pak mboten purun, Pak. Ya jane wong delok, Mbak. Delok lah. Wong delok. Ben. Muga cepat sembuh wis. Mugi-mugi Pak Silo enggal sembuh teng mriko nggih kudu pilek watuk keselen awake keselen. Nah, kerja 2 hari terus Pak Silo istirahat sik. Ben sehat sik ngono lho. Tak anu sik aku. Pun Pak, di sini Mak Jah selalu sayang jenengan Pak, jenengan sing semangat. Dadah. Cus Mak, cus. Ya wis. Lho, Mbak Intan ngono Mbak Yun. Galang tuku apa kae? Pak Silo awake dura penak, Bu. Maksudnya tak kon salam-salam no lho. Pak Silo dadah, Mak Jah sayang ngoten lho, Bu. Angsal tonjokan bayi wau. Nggih, sesuk Bu. Kanggo Mbah Sam Gadu. Sesuk ewa mantu. Nggih. Nggih. Ya Ibu tega gelem mulih nang omahku kenapa? Pengen turu ning kene. Ning kene iki hawane iki adem, Nduk. Ket kae iki hawane adem. Bubuk ning kene. Ngono. Iki lho karo aku ngenteni Mak Jah. Cukup motor sih, langsung iku ate digawa pulang. Terus ambek Mbak Indah ngabari, aku mang ditelepon gak roh. Terus Mang sepatune wis temok Mbak Indah ngono. sepatune Mbak Indah sing digoleki kae ketemu. Heeh. Gimana ngabari? Alhamdulillah Mak Pas sudah dibawa ke rumah sakit. Wis diimpus? Hah? Wis diimpus. Iya, paling yo wis lho. Ki Mang Mbak Indah lagi ngabari urung rote kok. Lah sing ning kono ku sing nunggoni sapa? Aku yo lagi petakok ngono. Ki Mang anu Mbok.
Mapah gulane dhuwur, Mbak. Iki Heeh. digawa karo Siwi kutil. wis ning rumah sakit ngono. Wis muga-muga Mapah cepat mendapatkan penanganan yang terbaik. Neng kamar piro, Bu? Kamar piro, Bu? Kurang eroh, tanah kurang takok. Oh, ngono. Piye? Sesuk dicili ya. Sesuk ya. Iya. Manut, manut. Terima kasih untuk komennya. Tak woconi kabeh pemirsa komen jenengan. Heeh. Cepat dibawa ke rumah sakit, Bu. Ojo disotingi ae, Bu. Aku yo saat itu belum tahu pemirsa, tak kira dalam Bu, Mbak Indah, Bu. Iya. Muni piye, Mbak Indah? Ojo iki beritanya sangat Dok. Beritanya Mapah sangat tidak saya nganuno kok itu. Oh. Tensinya dhuwur. Mbak Jes balik jemput keluargane Mapah. Ngono. Oh, ngono tok. Mapah semoga jenengan cepat mendapatkan. Bu, aku tek ora ngono kudu nangis sih, Bu. Ya Allah. Aku mau coba. Bu, aku kudu nangis, Bu. Mas pateni setan. Kamu nyelek sandale Mbak Lina, nyelek sandale Mbak Lina. Ayo, kamu tidak boleh banyak gula loh ya. Iya. Gak boleh banyak gula. Esuk mang wis tak gawekno jeruk. Gak boleh, anget. gak usah. Sesekali gak apa-apa ya. Ya sesekali pemirsa iki. Sekali tok. Iya wis sesekali. Oh gak usah sosis, gak usah apa ya, Dok ya. Ya wis. Ayo ayo. Mama es teh nopo es nopo? Es teh. Mbak Indah, yo ngabari tentang Mapah wis ben Dok. Wis muga-muga Mapah segera dapat penanganan dari dokter terus digono rumah sakit. Iya, heeh. Ndek ning ngene, muga-muga ibu panjang umur, sehat selalu, iso nunggoni putune, cucu, cicit. Cucut. Heeh. Wes saya nggone. Iya, Mak. Awak sehat ibaratnya maem karo tempe dipenyet segone anget-anget ketoklek ngono wis enak ya, Mak ya. Ayo ndak mesen ke Mak Ceh. Intan pengen capcin. Ibu capcu sae. Ibu engko jukokno banyu putih ning guri ya, Dok ya, banyune putih Ibu adem. Mama. Oh, Mama. Wis dikantongi Mama. Engko anu Mak sampean njeluk rosok kongkon waro ning nggone sampean ngono. Sampean biasanya sapa Mak? Pak Rangga senengane sampean. Oh, Pak Truk. Iya Pak Truk. Oh, Pak Truk. Iya. Nah, kuwi kayu. Sing apa Mak kursi apa Mak ya Mak ya. Ki Mang aku wis laporan Mbak Indah. Iki lho Mak mesti diresiki Mama aku ngono. Makasih Bu kandakno Mak Jah aku ngono. Iya, wis ning kono Mak. Wong wis dikeki payon ngene ya karo Bapak ya. Saya tak pesen ke yuk. Aku pengen nyelek sandale Mbak Lina Nduk. Mbak Lina. Iya, yuk. Mbak Lina dijajan apa? Biasanya Intan senengane kacang. Kacang. Mbak Lina. Es, Mbak. Bayi napa? Jenengan napa sih aku nemu duit, Mbak, megake, Mbak. Bayi Aku nemu duit ceritane mengkane. Bayi es apa? Nemu duit Mbak Lina. Jeruk, Bu. Bayi jeruk. Bayi boten sah lagi. Gak apa-apa rasa sandalan raku yo rasa sandalan. Antani. Es jeruk, es teh, capcin. Nemok duit, Mbak, iki ceritane, Mbak. Jadi dulu pas Mbak Indah untuk arisan, Intan dikei duit 100 dikok ning nggo ning jero HP kene lali. Iki mang pas tak buka lho kok enak duit. Ya alhamdulillah rezekine lali. Aku minta satu ini boleh? Boleh wis jangan ambil. Jeruk. Es teh. Jajane. Intan juga ndi? Rene. Kan juga nih. Enggak situ. Sela ning ndi le? Sela tek pulang. Bulan. Iya enak kan. Oh, iki anu apa jenis makroni Pak Wiwit. Cemilan. Usaha kita bersama.
nek sing iki kerupuk rambak. Nggih, monggo, Mbak. Kuwi jenenge Mbak A. Mbak A. Alis. Alis. Heeh. Nah, iki Mbak Intan. Nah, kan Mbak Lina. Mbak Lina karo Mbak Asti. Bikin es jeruk ambek es teh. Tuh, makjah. Iki jajane. Terus lho kok gede men tak cilikno ya lho, ngene lho. Wes istirahat dulu Mama. Duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Sing buke gremeng kuwi jenenge dhuwit ora nemok. Dhuwit-dhuwit dhewe. Lah wong lali. Heeh. Mbak Indah ki ceritane entuk arisan mak elingku kuwi. Terus adine diperseni. Terus dikok ning guri HP. Roy aku mangkan ape resik-resik HP ya. Tak buka ya HP-ne petak resik. Lho. Enek duwike ya alhamdulillah kena nggo jajan. Resik HP. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Iya ya Mak, iya monggo Mama. Kerupuk rindu. Nggih, kerupuk rindu. Jenenge rindu. Rindu menanti. Bismillahirrahmanirrahim. Halo. Pak Rangga. Halo. Kok ae ya? Tak kon ngepek Mama. Lah, kok ya? Aku dingin nang omahmu. Wah, apa? Rasa. Aku mongkro dhuwur ki apa sah? Rasa, ya kok kene kae. Apa Mak? Kasur. Walah kasur. Kasur kok kene kae ora payu nek kasur. Gawane sak loro lah blek gol. Rasa. Telat teko kowe. Deduk wong nang ndi ya? Telat sampean teko. Digoter. Pirang jenengan tak entekni suwene ra kaprah ngono. Jajan Pak Rangga niki lho. Mriki lho. Jajan. Anaknya anu Mak lomba-lomba. Niki lho jajan-jajan. Kok mak resik iki, Kak? Resik-resik Pak, wis gawanen Mak cah gawa. Aku ngono. Sanyo gak duwe sanyo Pak aku. Pundi? Kasih to. Oh gak sanyoku, sanyone langgar. Dijukuk nggih nggone langgar. Nggone langgar niku lho, tapi wis bujat to, Pak. Ngene iki ndak napa le, Pak? Ndak kaset jaman biyen neh, nggih ngaji-ngaji ngoten nika lho, ngene iki. Oh, kasidan barang ndek kae. Helm. Iki kuwi. Oh, ngeten iki. Kok sakit iki, Kang? Lah ya lah, kok Lho. Ini yang jukuk ki lagi timbang iki, Kang. Ditimbang. Apa enggak? Wis tak wehno majah iki ben karo. Majah iki kono. Ya wis, akarku aku mau akan bilas kok. Oh. Dan kok timbangan. Kok wis tak anu ae. Berarti ganti motor ya. Ganti motor. Ken Mak. Ya. Rezekine majah Mak, arek pas resik-resik nek Pak Rosok nek pas liwat berarti ayo rezekine ya Mak ya. Dadi ganti motor. Rezeki iki gak kemana pemirsa, kadang tengok-tengok ngene iki nggih to. Berbagi rezeki. Iya Mak, kok sing diobong ngono. Mari aku ya wis gak duwe kok Mak. Wis gak duwe cara mono kok buku-buku apa ngono ki wis tak weh-wehno. Ini buku apa iki? Iya. Iya, Mak. Kalau buku-buku, Mak. Tak kumpulnya buku-buku, Mbak. Iya, Le. Mbak. Buku mbek buku. Ya, buat itu boleh dhek sangkane. Iya. Ya, Mak nek kuas kuwi tak jaluk gak apa-apa ya, Mak. Kuwi kuas tok. tak pilih. Tak nggo ngresiki anu, Mak, kamar mandi niku lho, Mak, nek nganggo. Kan kamar mandi kan nganggo fiksal ya, Mak. Kan kadang aku nek ngresiki sela-selane ngene iki lho, Mak. Set ben gak kena tangan aku ngene. Wis aku njukuk Kiai. Wis, Dang. Dang gowo, Mak. Gowo. Iya. Dhewe, Mbak. Iya, Mak. Alhamdulillah iki rezekine untuk Mak Rah datang pemirsa, Pak Rangga. Pengobatan perawatan
kecantikan secara alami, Mak. Cara mempertinggi badan lho, Mak. Nenek sak podo aku sak jenengan ki ora iso tinggi mendhuwur. Modote kok mengisor, modote ke samping ya Pak Rangga ya. Wer wis lali munggah wis gak gelem. Ya, nduk tan, ada kardus ning ngisor kursi, ambil kardus ning ngisor kursi ning tan ben dipek mak jasisan, ben ditimbang ya. Minta tolong ya. Ki ambek kuase kuwi siji kuwi gawa. Kuase satu ki itu gawa mbek ki. Ya, kok ning meja nintan ya. Minta tolong ya, Nduk ya. Pinter kok minta tolong. Film. Kardus sing ning ngisor ya. Wis bersih alhamdulillah, ki mang ya tak kandakno. Mbak Indah. Yes, kita doakan semoga Mak Pah segera diberikan kesembuhan nggih. Gulane tinggi pemirsa nggih. Ini ingin taneng gue kiri ayo Bu nang ninggone Mak Pah, ayo nang ninggone Mak Pah. Ki mang yo gue kir neh. Wis takar engko sore nduk Ibu tak buah neh, buah sore. Nah, iki mbah apa kuwi? Iki piro sak kilo sepatu-sepatu ngene iki? Alah, padakno karo aku Mak wis. Bisa. 1.500. Kok iki apa sepatu malah murah lo ngawur ae. Aku sepatu ngono tak buat Mas. Kecuali sepatu sak-sakan ngono ae yo. Wis gak duwe sak-sakan kok Pak Rangga. Nggih. Ora wani nyampur. Ngger kakean. Abote kan beda. Katombean lho. Bose topi apik Mak cuma apa ya? nah ya wis. Wis kawak dek kan yo. Topi dia biyen yo tau anyar, saiki wis kawak wis gua ae. Tenan dia biyen tau anyar Mak kuwi. Tahu dia biyen tau anyar. Pelajaran sholat secara lengkap. Lagi belajar kawak. Resik-resik, Pak. Nang ngisor kursi, Dok. Nang ngisor kursi tak ruang tamu. Ya ampun pemirsa nggih, demikian konten kali ini nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paringi sembuh. Dan sekali lagi untuk Mak Pah tetap semangat. Semoga nanti sore akan menjalankan mungkin diresiki nggih luka-lukane. Muga-muga nang paringi sembuh. Pejuang garis 2 semoga yang pejuang garis 2 semoga nanti diberikan omongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Lah kae mau motor dinese Pak Rangga wis digawe rene kok Mak kuwi lho. Di mobil rosok, motor rosok ya. Nah, engko hasilnya piro-piro sing ngepek makjah ya pemirsa. Jangan oh Bu Yuni pelit ngene kok di anu dol tak wehno makjah kabeh apa. Ya Allah, nduk gak kerdus kuwi tak jukuke dhewe kerdus. Ora usah wis ora usah tan malah jukuk kerdus banyu. Wis gak usah ibu ae wis gak usah.